Coba Jabatan para bapak kampas tamu undangan. Baik semuanya saja. Ingkang sampun lampih sampur, monggo tak suwun ninggal-ninggal jumeneng jengkar saking papan pelanggan temu jiwa desa sono pangipingan. Sumangga kula aturi ngibing sesarengan. Masih bersama Gandrung Pasti Laras. Kerja bareng sound sistemnya Kaliset. Ada Susinta Production saking Sugihan Menara Tuban, dan ada juga Reja Pro saking Tengah Tuban, koordinator Bang Utomo Sanjaya. Makaten pagi nyuwun sewu anggenipun ngibing kula aturi pasonetan pagi pas kulon amargi sampuripun badhe mlampah 700 kali doso. Matur supanuwun. Pinggir kali
sejatine aku tresno kowe